السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي فتح أبواب خزائن فضله وخيره للقاصدين إليه ومد موائد معروفه وبره للوافدين عليه وخص بفضله ونواله الراغبين فيما لديه وأكرم بقربه وإقباله القائمين في خدمته بحسن الأدب بين يديه والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق إلى الجن والإنس والعرب والعجم وحلاه بمكارم الأخلاق ومحاسن الشمائل والشيم وعلى آله وأصحابه السائرين على سبيله الأقوم المتبعين لآثاره في سيره إلى الله سبحانه قدما بعد قدم أما بعد برا مشايخ para kiai-kiai, para a'immatil khususiyah, ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Haddar, Al-Habib Muhammad bin Smith, ugi panjenenganipun Al-Habib Alwi Al-Habshi saking Singapura ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Bapak Wakil Gubernur ingkang kawula mulyakaken saha takmir masjid Baitur Rahman ingkang kawula mulyakaken para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken awalan ingkang wiwitan kawula muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukrulillah. Ing menapa kawula lan panjenengan ngantos ing enjang menika, ngantos ing detik menika dening Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan tetep Islam, tetep iman. Pinaringan jembar manahipun, pinaringan seger waras seliranipun, pinaringan sempat wekdalipun, saged
sami-sami hadir wonten ing menika majelis, inggih menika majelis zikir dhateng ngersanipun Allah. Inggih menika majelis namung semata-mata nyupih ridho saking ngersanipun Allah. Kelayan sageta takarrub usul dumugi wonten ing ngersanipun Allah. Amin. Kranten menika kelayan nyuwun dhateng ngersanipun Allah sebab berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebab berkahipun keluarga sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab berkahipun para guru-guru, sebab berkahipun para bini sepuh, sebab berkahipun tiang sepuh kalih, sebab berkahipun sedayanipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, langkung-langkung berkahipun sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Sayyidina Syekh Muhammad Uthman Al-Ishaqi radhiyallahu anhuma. Kula lan panjenengan sak anak pitung turun ngantos dumugi benjang dinten kiamah, pinaringono agungipun rahmah dini Allah, pinaringono laberipun maufirah pangapura saking ngersanipun Allah, pinaringan barokah, pinaringan karomah saking ngersanipun Allah. Ing dalem angsalipun kawula panjenengan ibadah dumateng Allah, ing dalem angsalipun kawula panjenengan zikir berjuang dhateng ngersanipun Allah, mugi-mugi pinaringan tambah mahabbah, tambah cinta dhateng ngersanipun Allah, tambah ma'rifat dhateng ngersanipun Allah, tambah parek takarrub wusul dumugi sibo wonten ing ngersanipun Allah. Ing dalem ngadepi gesang, ing dalem ngayahi keuripan, mugi-mugi sak anak pitung turun pinaringono selamat, pinaringono aman saking pinten-pinten musibah, saking pinten-pinten dilari, saking pinten-pinten kerisaan, saking pinten-pinten kezaliman, nopo malih saking pinten-pinten fitnah, saking pinten-pinten fitnah, saking pinten-pinten fitnah, ma zahara minha wa ma batan. Uki mugi-mugi pinaringono gampil rezekinipun, pinaringono keleksanan sedaya hajatipun, pinaringono sageta ngatasi dhateng pinten-pinten tanggung jawabipun, saking pinten-pinten amanatipun, lajeng pinaringono gampil sedayanipun hajatul dunyawiyah wal ukhrawiyah. Ugi nyuwun malih dhateng ngersanipun Allah, mugi-mugi wusananipun kula lan panjenengan pikantuk ridho saking ngersanipun Allah, kelayan bekto husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Mugi-mugi ing alam kubur dipun papak dening para guru-guru, dipun papak dening para wali-wali, dipun papak dening para ibadillahis salihin,
dipun papat dening tiyang sepuh kalih. Lajeng saketa dipun bekta sesarengan dipun panggihaken kelayan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi-mugi panjenenganipun Kanjeng Nabi bilah nampi kula lan panjenengan, jembar manahipun manggi kula lan panjenengan, lajeng saketa dijak sesarengan mlebet dhateng swarganipun Allah, ing dalem swarganipun Allah. Mugi-mugi dipun panggihaken kelayan Allah, saged mirsani kesempurnaanipun Allah, saged mirsani kemuliaanipun Allah, saged mirsani keagunganipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Ingkang sekeca niki ngomong napa niki? Nen? Ngomong napa? Sekecane ngomong napa niki? Nen? Napa ngomong sak seneng kula? Napa nderek bungah kula? Menawi nderek bungah kula nggih cekap sak manten kemawon. Das pundi kinten-kinten? Nen? Ngomong sak ngomong nggih. Namung sami-sami nyuwun dhateng ngersanipun Allah, mugi-mugi dadosaken manfaat, dadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Ta'ala sampun paring dawuh, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. وقال تعالى وأن إلى ربك المنتهى. وقال تعالى للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. وقال تعالى وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. وقال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتاه إلى ركبتاه ووضع كفاه على فخذه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا منه يسأله ويصدقه قال أخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك الحديث وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم صلى الله عليه وآله وسلم Pararawuh ingkang kawula mulyakaken. Derek dateng pemanggihipun para ulama-ulama syariat utawi gampilipun para ulama-ulama ahlu zahir menawi Islam kelayan iman menika boten wonten bedanipun. Nek wis Islam tentu wis iman. Nek wis iman tentu wis is Islam. Ulama ahlu zahir makaten menika muhtajin wa mustadilin. Derek dalil hujjah dawipun Gusti Allah inggih menika fa akhrajna ma kana fiha minal mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitil muslimin. Namun derek dateng pemanggihipun para ulama sufiyah ingkang nyeceki dateng pemanggihipun dawuhipun panjenenganipun Sayyidunal Imam Al-A'zam Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu boten mekaten. Nek uang ku Islam tentu mukmin. Nek uang mukmin niku tentu Islam. Nek uang Islam boten tentu mukmin. Ya, niki alon-alon nopo supados tepang nopo sih syariat niku nopo sih tarikah niku nopo sih hakikah merga niki kathah sing nopo sok-sok tubruan niki nggih napa mboten nggih mugi-mugi pinaringan faham merga napa dawuhipun al-Imam Syafi'i radhiyallahu an min anna fil islam umuman wa khususan fa kullu mu'min muslimun wa laysa kullu muslimin bi mu'minin. Okay.
Merga napa kok ngeten? Merga ulama ahli tasawuf, ahli sufiyah, istidlal ihtijat kelayan dawuhipun Gusti Allah dawuhaken wonten ing Al-Qur'anul Karim napa? Wa qalatil a'rabu amanna. Ojo kon trimo Muhammad. Ojo jawaban Muhammad kul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kerasipun ayat walamma yadkhulul imanu fi qulubikum kawit kon ngomong amanna. Pun paham ya? Dan lajeng ya, menawi sampun mekaten pemahamanipun mek wong Islam durung tentu mukmin, mek wong mukmin niku tentu Islam. Mek wong muhsin tentu muslim, tentu mukmin, mek wong muslim mukmin boten tentu muhsin. Iki jangan-jangan merga napa mirsani pun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang dipun wulangaken dening panjenenganipun malaikat Jibril dhateng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa wonten dawuh mal iman mal islam mal iman mal ihsan. Jadi kewontenan kula kali panjenengan niku napa ing dalem angsalipun berangkat teng Gusti Allah wonten dipun jenengi muslim, wonten mukmin, wonten muhsin. Ben paham nggih? Jadi dos pun di menawi sampun mekaten berangkat kula kali panjenengan dateng ngersanipun Allah melalui tigang resep melalui tigang coro. Coro napa? Wonten coro amalul Islam, wonten coro amalul iman, nomor tiga wonten coro amalul ihsan. Nek coro istilah ulama-ulama sufiyah wonten coro syariat, wonten coro tariqah, wonten coro hakikah. Ben nggih, wonten kelas SD, wonten kelas SMP, wonten kelas SMA. Lajeng dos pundi coro Islam menika minangka tamhidun lil iman. Minangka coro, minangka landasan, minangka napa ancang-ancang kanggo munggah dateng makom iman. Lah kewontenanipun iman menika minangka barzah bainal Islam wal ihsan. Lah tigang-tigangipun menika cara Islam, cara iman, cara ihsan, cara syariat, cara thariqah, coro hakikah napa dipun tundut saking dawuh-dawuhipun, saking lelampahanipun, saking
gerak-gerikipun, manahipun, ruhaninipun Rasulullah mboten medal saking mriku mboten. Pun nggih. Lah menawi sampun mekaten dos undi tahapan-tahapan kula kelayan panjenengan madhep dhateng ngersanipun Allah boten enten malih ingkang pertama al-muhafawah jaga ngreksa nyepengi ing sang bapuh ingkang kuat usul-usul syariatipun Rasulullah monggo sakdanipun ikrar syahadat dateng Allah, syahadat dateng Rasulullah. Niki dhisik. Niki dicepengi sing istiqomah, sing tumakni, sing tumakninah. Lah menawi menika sampun pinaringan istiqomah tumakninah berbuah buah ini kuteng pun di buahaken dateng nopo makom i makom iman jadi menai mekaten iman menikono minongkono po samrodul amal bil islam buai lelakon lelakoni nopo kewajiban-kewajiban agama Islam secara zahir kin disik nggih nopo kok kula ngomongno cara zahir kok mboten nyangkut teng batin mungkin disik bon. Menawi sampun kula kalih panjenengan niku lenggah teng makom iman ingkang berhasil saking buahipun istiqomah ing dalem islamipun napa bakal minggah dateng napa makom ya yakin al yakin huwa zirwatul iman nggih okay. Puncak iman niku ya yakin. Napa kok ngeten? Ya. Mergo sabab yakin. Dadi mantep atine, mek wis mantep dadi tenang, seneng bunga ing dalem oleh berangkat dhateng ngersanipun Allah. Niku ukurane ya yakin. Mangkane cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al yakinu al imanu kullu. Yakin niku napa? Puncak dari segala keimanan. Mangkane mek uwong yakin tentu iman, mek uwong iman durung tentu ya. Mangkane mboten kurangan, duyo iman ya apa wae, mek sik durung yakin tambah umek. Ngene apa mboten? Niki. Pun nggih, paham nggih? Pun niki sing dijenengno napa ya? Praktek yakin. Mek pun yakin bakal mantep, bakal tenang. Mek si iman durung yakin, si tetep tambah umek. Gini apa mpiten? Pun, lajeng mek pun lungguh teng yakin, munggah malih teng makom ihsan. Dados ihsan niku napa minangka a'la darajatil Islam wal iman wal ya yakin ben omong-omongan ya ben mboten kesesat ta mboten nggih
pun alon-alon mawon nggih, mumpung tepanggih nggih. Muga-muga napa kula kali panjenengan saged berangkat sing estu sing leres dhateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi mawon. Tak omong-omongan iman. Kula kali panjenengan niku mek ditakokno. Gadah iman napa mboten? Nen? Gak? Gadah. Lajeng menawi dipun terasaken besok tentu nggawa iman napa mboten? Bo? Ayo ngomong. Ben, nggih. Niki lho tarekat. Nggih, imanipun. Nah, makane nek cara pendapati para ulama sufiah, ulama tarekat, sing tepak niku nek ditakokno kuwi duwe iman wis iman apa durung? Dipun jawab nggih lan insyaallah. Nggih sak niki. Nggih. Kedah dihargani, kedah dihormati pribadi kula kali panjenengan, harta kula kali panjenengan, nggih, halal belian kula kali panjenengan cara hukum syariat. Tapi besok tentu nggawa iman, insyaallah. Nah, niki. Ya insyaallah wong tarekat niku dhewe. Insyaallah wong tarekat niku menyangkut ndungo dhateng Gusti Allah muga-muga nggih ta nek insyaallah wong Jawa sing akeh niku napa tata-tata arep mundur niku nggih napa mboten rawuh napa mboten denjang insyaallah ati-ati niku sing akeh niku jaga-jaga gawe alasan niku nek insyaallah wong tarekat dibarengi ndungo muga-muga dhewe napa mboten? Pun kula tak omong-omongan iman. Anna halal iman. Kedudukanipun iman kula lan panjenengan dhateng Gusti Allah niki kewontenanipun yazidu wa yanqus. Niki kedudukan iman kula kali panjenengan niku saged tambah saged kirang. Tambahipun menawi nglampahi ingkang dipun ridhoi Allah, kirangipun menawi mboten nglampahi ridhonipun Allah. Nggih. Dados ukuran tambah kurang niku dipuntirsani napa berangkatipun. Lajeng dados pundi? Nggih. Dorongan ingkang kuat. Nggih. Nek cara montor-montor niku saged berangkat mergo akine, nggih. Nggih napa mboten? Nggih komplit napa mawon? Cukup ilmune. Nggih napa mboten? Cukup napa-napane. Cukup ilinge. Nggih to. Berangkat mboten berangkat niku ukurane niku napa? Sak pinten ing dalem kekuatanipun yakine teng Gusti Allah. Dorongan amaliah niku al-yagin. Mboten nyangkut teng iman niki mboten. Nyangkut teng ya teng yakin. Nggih. Merosot minggahipun. Nggih. Olehipun berangkat teng Gusti Allah niku ala godril yakin. Niki.
Jadi mboten enten napa-napa hasile saged berangkat teng Gusti Allah liwat ya yakin. Ngerti? Lah mangkane kula eling dhateng setunggalipun kitab ingkang dipun dawuhaken dening Sayyidunal Imam Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu an wa karramallahu wajhah dawuhaken qalilun minat taufiq khairun min katsirin uqli wal ilm dawuhaken titik oleh taufik luwe apik luwe mulya tinimbang uang akeh akale pinter elmune tapi gak oleh taufik saking ngersanipun Allah. Niki mahwat taufik sing jeneng taufik niku napa? Sing jeneng taufik niku khulqut ta'ah. Mek wis akale elmune iso dibuktekno berangkat menyang Gusti Allah. Dilakoni perintahe Allah, didoi larangane Allah, niku jenenge tau taufik. Mek sik durung berangkat niku sik dereng pikantuk tau. Niki mek cara amaliyah. Ben nggih? Jadi cara ringkas sing dorong kula kali panjenengan berangkat niku yakin yen apa mboten sing dadekno bersih pun manah kula kali panjenengan oleh iso berangkat liwat yakin dibalekno nyadari atine mergo pikantuk taufik hidayah saking Allah. Lha niki lho katuk taufik niku aja trimo ge omong-omongan tok taufik niku bangsa mriki. Makane sampean dilok teng manakipun Sultanul Aulia Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an napa dawuhipun menika wa kana qadamuhu at-tafwid wal muwafaqah ma'a tabarri min al-haul wal quwwah. Kanjeng Syekh niku napa sing gawe dasar niku napa at-tafwid wal muwafaqah durung-durung atine niku pasrah teng Gusti Allah durung-durung napa senden dateng Gusti Allah cukup senden mboten nek wis senden wal muwafaqah sing cocok, sing sesuai karo konsep-konsep aturan-aturan main sing wis ditetepno dening Rasulullah. Rasulullah lha niki lha. Nek tak sinten mawon pun nek mboten cocok kali konsep mboten saged kok. Pasrahin pun cocoke kali aturan pun cukup mboten cukup ayo dibarengi nok jerone ati ma'at jabri minal hauli wal quwa ojo ngerasa ngaku-ngaku nggih ojo kabeh niku dipun balekaken berkat rahmat pitulunge Gusti Allah. Mek uang niku ngaku-ngaku mpun ta awalul hifzi allazi yaqa' li auliya'illah kawitane perlindungan Allah melindungi dateng waliyun min auliya'illah iku siji dhisik dibersihno atine sangka sifat ngakunga. Mek uang niku sik kenek sifat ngerasa pun ta napa niku setengah sampel niku pun pengge kula baleni malih sing dorong kula kali panjenengan maju mundur tambah boten tambah imane niku dilok sak pinten kekiatanipun keyakinanipun dhateng Gusti Allah. Lha lajeng napa
ma huwa al-islam, ma hiya syariah. Cara ringkesipun asy-syariah, hiya al-ilmu bil yakin. Jadi syariat niku napa? Cuma minangka pengetahuan, minangka ilmu sing diweruhi, sing diilmoni cuma babakan ilmu ya. Durung dadi yakin, durung cuma weruh. Pun paham nggih? Makane nek cara omong-omongan niku enten mutasawwif, enten sufi. Enten uang pinter ilmu tasawuf, enten pancen uang ahli sufi niku enten dewe-dewe niku dokter kali ahli prom napa ahli napa promasi napa niko obat napa niko farmasi dewe nggih sing racik ahli farmasi sing jodok no iso waras niku dokter niku nggih. Uang pinter ilmu tasawuf niku dhewe, uang-uang tasawuf niku dhewe. Dadi uang ahli ilmu tasawuf niku ibaratnya andong, enten andongi, tapi mboten enten jarane, kira-kira melaku napa mboten. Mangkrak. Gitu, cuma pinter ilmu nih, lelakon nih, enten disik. Nggih, dadi asy-syari'ah hiya al-'ilmu bil yaqin, cuma weruh tok. Nggih. Apa syarate ikhlas? Apa rukune ikhlas? Lho niku ilmu ana pira? Tapi barang pun omong-omongan, ya apa supaya kon iso ikhlas? Apa kon gak iso ikhlas? Ana apa iso ngene, ya apa iso kedorong iso dadi ikhlas. Lho niki omongane napa ahli tasawuf? Dudu omongane wong pinter tasawuf dedek. Bon? You understand? Kita niki sepatus jelas nggih. Bon niku sing napa cara syare. Lah, nek tariqah napa? Wat tariqah hiya al-wuku' fi 'ainil yaqin. Tariqah niku napa? Mek wis tumiba, mek wis pun mlebet ing dalem hakikatipun ya yakin berangkat empun niki. Gitu. Lah ing dalem berangkat kala wau niki wonten napa? Nemu napa wonten ing ngersanipun Allah babakan nemu niku, niku sing dijenengi napa musyahadah, nggih niku sing dijenengi napa? Sampun lungguh teng makom hakikat. Jadi al-haqiqah hiya syuhuduman yatawallallah biri'ayatihi min ibadi. Mek wis ing dalem ibadai, zikire, sembayangi, iso temen-temen manggih Gusti Allah atau wong rasa dipun pirsani Allah, niku dudukna pun lungguh makom haki. Ya napa musyahadah kula kali sampeyan mboten weruh, mboten kena diomongno. Mergo niki babakan rasa. Babakan rasa mboten kena diceritakno. Nggih napa mboten? Napa malih rasa musyahadah teng Gusti Allah. Nggih ta, wong nyeritakno rasane jeruk mawon repot kok. Nggih napa mboten? Nek pun padha mangan jeruk sing diomongno dhewe-dhewe rasa niku, terus kula kelegen, mancing jenengan gak patek legi. Nggih napa mboten? Mancing jenengan malih malah matur rada pahit. Mungkin sitoke malih ngomong rada kecut, aja disalakno musyahadah niku teng pundi mawon monggo, sing penting mboten melanggar peraturan syariatipun Gusti Allah.
mboten lepas saking akhlakipun Rasulun, mboten kena ditilok, mboten kena diomong. Musyahadah niku napa? Kados omong-omongan, wala aynun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatar ala qalbi bashar, napa? Min haqa'iki batin. Wis manggon ana jerone atine dhewe-dhewe. Lha niki lho. Rasa. Sapira sih senengmu? Mbuh, gak kena diomongno. Wong omong babakan rasa kok. Sapira sih cintamu? Mbuh. Nggih ta? Sapira sih rindumu? Ya mbuh. Pokoke pokok mangan gak enak, ngombe gak enak, eling terus. Ya apa sih gak enake? Ya mbuh. Lho niku lho musyahadah. Pun nggih, pun paham. Pun jadi mek pun ngeten, berangkat teng Gusti Allah niku enten cara syariat, enten cara thariqah, enten cara hakikat. Jadi mek nderek napa nahjis sulukiyah wa tarbiyah, mek cara perjalanan mahiyah syariah. Fasyari'ah an ta'budah. Okay. Sing jeneng praktek syariat niku pokoke pokok nglakoni ibadah. Aturan maine cuma liwat netepi syarat rukun. Makanya syariat niku hubungannya cuma karo genah no disiplin zahir ya apa syaratnya duwe wudu, mek wis wudu banyune kudu suci, kudu anu nutupi aurat, yen apa mboten madhep ngulon, rukuke ngene, sujude ngene, iktidale ngene, sah sah cukup cukup atine mbuh niku sebatas menika syariat. Pun paham nggih? Lah. Kanggo ngurusi ati, lho niki kenging dhisik niku kedah munggah teng makom tori. Tori kok napa? Tori kok niku cara praktek at-thariqah an taqsidah. Ngerti tujuane? Tujuannya semata-mata dateng ngersanipun Gusti Allah. Mboten macem-macem. Niki lho. Dadi nek cara ringkes kula kali sampean niku selamine niki sing kathah. Oleh ibadah niku krana Allah napa ngrasa diwajibno Gusti Allah, mek wis diwajibno Gusti Allah kepingin selamat neraka. Kepingin mlebu swarga napa pancen mbuh pokoke aku diterima Allah kira-kira ya napa sampean sing kathah yen kaspundi ingkang kathah yen kula kali sampean niku sik terbebani napa terbebani niku ndilo ilmu. Kuwi ilmu napa liwat wajib. Nek pun liwat wajib ya napa kula kali sampean niku ajenge khusyuk niku ya napa? Mergo sing didelok niku kepaksa. Mek wong kepaksa niku ya napa saged enak niku. Aja maneh sembayang. Wong kawin paksa nggih mboten enak kok. Jenenge apa mboten? Lho niki lho. Jadi kula kali sampean niku nderek dhateng dawuhipun Gusti Allah teng hadis kudusi, laula khalaqtul jannata wan nar ma ubittu. Nek aku munggo gak ndadekno swarga karo neraka, gak ana wong sing sembayang iku. Ayo nggih napa mboten? Nek sampean iki didhawuhi kali malaikat Jibril, moro-moro mudhun, wong-wong sing nang Masjid Baitur Rahman, sing tenang-tenang atimu ya. Kon besok wis pasti mlebu swarga, kira-kira sembahyang napa turu? Nen? Gak napa kira-kira?
Lho niki lho kula kali sampean niku napa? Sik dorong napa? Nyijekno ati teng Gusti Allah. Mboten masalah salah bener, mboten tentu bener. Wong kedudukan kula kali sampean niku sik dorongan neraka swarga mawon. Sik nderek jalukun Gusti Allah napa? Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun pancen. Kaya arek cilik. Mek wis diwahi permen kawit gelem dikongkon. Gene apa mboten? Napa salah yai sinten sing nyalahno? Nggih bener. Nggih. Lah mek ponyeten dos pundi ibadahe ya apa? Apa sing dadekno bersih nang atine? Durung tentu. Dawe Allah pun jelas innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal mungkar ala bizikrillah tatmainnul balak-balik sembahyang, balak-balik wiritan, balak-balik zikir, napa sik umek mawon atine? Napa coba? Napa sembayangi sing salah? Napa janjine Allah sing salah? Napa wonge dhewe sing salah? Niki mergo napa? Mergo sik dirung iso nyuwijekno tujuan dhateng ngersanipun Allah. Masih ya bener ya apa wae ibadahmu secara syariat nek sik durung nyuwijekno menyang Gusti Allah berarti ati kula kali sampean niku sik dialing-alingi karo Gusti Allah. Mangkane tujuane zikir thariqah niku napa? Li izalati hujubin nafas kanggo ngilangno dialing-alingi atine dening Gusti Allah. Ben ya? Ben niku makom thariqah saking welase Gusti Allah. Nek sampai sembahyang kula kali sampean niki napa dianggep diterima karo Gusti Allah. Nek cara-cara jujur kata sing mboten sah sembahyang kula kali sampean niku. Nggih napa mboten? Ayo nek cara jujur sampean delok teng tafsir Al-Imam Fakhrur Razi radhiyallahu an, ya napa mek wong niku jujur usolli fardhu dzuhri arba rakaatin mustaqbilal kiblati adaan krana wedi neraka kepingin swarga. Allahu akbar. Sah napa mboten? Lho mboten sah. Gak apa-apa wis pokoke aja kon ngomongno ya masih atimu sakjane ngono. Ayo kebak. Ayo sing jujur. Lho niki lho. Niki thariqah. Lah mek pengeten dos pundi? Makom minggah teng makom haqi al haqiqah antasyhada. Wis nakseni temen atine menyang Gusti Allah ala tafawuti maqamatihi. Nggih dilok-dilok. Saben wong niku seje-seje. Nggih napa mboten? Kadang-kadang ngilokno wong, alah. Gawene mari sembahyang meneng wae. Sing seneng maca iki, aja maca selawat, maca Quran. Quran iku luwih utama. Aja manakib. Sing luwih utama iku maca berzanji, aja ngono. Sing penting kabeh niku diridhoi Allah. Perkara babakan rasa, aja penilono. Niki kathah wong sing ngomong ngeten niku. Nggih napa mboten? Oh, berarti kon ngalakno Quran. Nek ame alae dhewe dilokno, salame maca Quran 5 menit mari, nek maca Quran 2 jam, nek maca Quran 2 jam. Sampeyan turun diarani berarti mulyakno Quran tinimbang Quran. Aja ngono. Ben nggih, dadi nderek napa? Rasa ing dalem ati. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Sampun cekap nggih. Nggih. Cekap. Mboten pegel. Mboten kesel. Saestu. Terus lah mek kula sing kesel. Men? Lah napa mek kula sing kesel? Sampeyan moksa kok demonstrasi lho. Nggih. Pun alon-alon mugi-mugi manfaat. Mugi-mugi donga cinunga. Cuma nggih,
sing dadekno angen-angen kula, sing dadosaken pikiran kula. Nggih. Kathah tiyang-tiyang sing ala ghairi ilmin. Gak ngerti elmune, nggih ta? Mboten ngerti, mboten nutuk pemikirane, tapi melok-melok ngerembuk, melok-melok maido. Nggih napa mboten? Ing mongko wong ngeten niku nggih pun sadar dalipun Gusti Allah, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal af'ida. Nek kan duwe ilmu aja melok-melok. Kudu kon ilingi besok peningalmu, pengrungumu sampai atimu ditakoni, dituntut karo Gusti Allah. Napa malih sing kon rewuk, sing kon omongno iku kon dudu ahline iku urusan agama. Ya wong-wong sing kaya ngene iki lho masih pinter ya napa mawon barakno dadekno kiamat. Idza wasida apa ambil dari ahli fantahuri sa'ah. Perkara alim ya sing alim, pinter ya sing pinter, tapi kabeh niku enten lungo dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Napa malih ilmune Allah? Wong ilmu zahir men enten fakih dhewe-dhewe kok. Nggih napa mboten? Sak rai niki lho pinten ilmu niki, Mbon. Ahli gigi dhewe, ahli bibir dhewe, nggih napa telinga dhewe. Gimana pembetul? Wang untu mawon macam-macam kok. Orto barang. Ini apa mali ilmu ni all? Oh, cak koyok ye ye all. Napa ingkang dadosaken pemikiran kula niku kathah tiang-tiang niku ingkang sok-sok gada pemanggih, sok-sok gada dawuh. Ye, tapi niki mboten teng mriki, mboten teng mriko tebih mriko. Teng mriki mboten Jawa Tengah mboten nenten mriko lho mriko. Nggih ta? Nggih. Niku wonten dawuh niku napa? Ngalang-ngalangi ing dalem masalah thariqah. Aja pisan-pisan ngayom mlebu ana ing sak ngisoring yup-yupaning thariqah. Apa mani onok pelatarane hakikoh. Mergo ilmu tauhidmu, syariatmu, sik jurung jeru. Enten apa mboten teng mriki niki? Enten apa mboten? Nen? Wong thariqah sing gak enak ojo diomong. Enten apa mboten? Donga teng Gusti Allah muga-muga mboten wonten ngoten lho. Nggih, kok sik telek rame mawon. Enten napa mboten? Oh, wong pinter ngoten lho. Nggih. Nggih, teng mriku sing wonten mriki mboten enten Jawa Tengah niku. Aja mlebu thariqah. Mergo syariatmu, tauhidmu sik durung jeru. Siji. Nomor kalih aja mlebu thariqah. Thariqah iku elmune wong tuwa-tuwa. Elmune wali-wali kon iku sik enom engko mundak gendeng. Saking pintere. Gene apa mboten? Heh. Aja mlebu thariqah. Awakmu iku sik dibutuhno karo umat. Untuk memperjuangkan umat, dawuh Kanjeng Nabi sapa wae gak merhatekno, gak ngurusi bi amril muslimin falaisa minna. Kon iku dibutuhno umat, aja mlebu thariqah. Engko mbarakno lemah perjuanganmu. Mbarakno males kon oleh berangkat berjuang demi bangsa dan negara. Dalile tepak, tapi oleh nenggo mboten tepak. Niki wonten napa mboten? Ayo ngomong.
Niki. Niki dipto hir nembi rawo. Wong enten dipto hir dipto rawo angin jauh kali kulo. Okay. Pun ge. Pun meriki wonten napa mboten? Nen? Mugi-mugi mboten won. Mek sampe wonten dos pundi? Kaifa hukmul mu'tarid? Uang-uang sing ngomong koyok ngeten niku. Nggih, sampean dilok teng kutubus sufiyah al-mu'tabarah. Faharamun. Fayal'anuhu Allah. La yuflih abadan. Uang sing diomong koyok ngono iku hukumi haram. Dilaknat karo Gusti Allah. Wong sing kaya ngono gak bakal bejo. Napa malih niki. Nek oleh ngomong kaya ngeten iku dibaringi ingkar. Min anna tariqah laisat min sunani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tarekat iku duduk termasuk sunnatur rasul. Iku saking barang-barang anyar lelakon sing koyok ngono iku faqad kafara. Wartadda an dinillah. Na'udzu billah min zalik. Hukume wong saya koyok ngeten iki kufur. Hati-hati lah. Penyan apa kira-kira? Nggih. Dijawab napa mboten cara ilmiah? Kula baleni saking ngarep. Nggih. Tiang-tiang ingkang kagungan pemanggih ojo mlebu tarekat. Mek ilmu tauhidmu karo syariatmu durung jeru. Ayo omong-omongan. Nggih. Mugi-mugi manfaat. Ngeten. Anna ilmallah wasi'. La yu'ad wa la yuhsar. Ilmu ning Allah niku luas. Nggih napa mboten? Mboten saged dipun itung napa malih dibatesi. Mboten enten marine ilmu ning Allah. Ing mongko kula kali panjenengan niku kagungan umur, al umur kadhaif. Umur niku kaya daya, sak pira sih suwene daya niku. Dene pamrih. Lah, berhubung umur kula kali panjenengan niku kados daya, nggih ayo disangoni urip niki sing dadekno genah, sing dadekno slamet donya akhir. Babakan ilmu sing dadekno slamet niku ing dalem ilmu niku napa sih? Mboten dawa-dawa kok dhisik. Sing penting napa mawon sing dadekno wajib. Cara ilmu al-aqaid sing dadekno wajib niku napa? Paling cuma aqaid 50. Nggih napa mboten? Sak pira wajib, apa wajibe Allah, apa sing muhal menyang Gusti Allah, apa sing jaiz menyang Gusti Allah, apa sing wajib nang para nabi rasul, napa sing muhal, napa sing jaiz, niku tok mawon. Gitu. Ajine sampean unggah-unggahno sing nemen. Gak dito dadi ulama ulmu wahidin. Malah sampean kin kula kali sampean dadi ulama ulmu takallimin cuma nggunem tok. Mboten dadi ahli tauhid cuma dadi ahli kalam. Kula pirsani teng kitab Iljamul Awam ala ilmil kalam. Saking panjenenganipun Sayyidul Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali radhiyallahu an
Imam Ghazali niku dipun suwuni pirsa, matur Imam Ghazali, ana apa? Wonten tiyang niku bodoh. Bodoh. Lajeng wonten tiyang niku ajiz, apes. Pinter tapi sakjane gak mampu. Wong pancen ilmu niku mboten marine kok. Ajis niku mboten nganggep wong niku mboten pinter, tapi kon sakjane niku gak mampu, mek kon terusno, ngoten lho. Nggih, mal farqu bainal 'ami wal 'ajiz. Nggih. Lajeng napa dawuhipun? Lah tiyang ingkang bodho mboten mampu niki selalu bahas mawon napa? Ing dalem masalah ilmu tauhid. Niki jasbudi, fama tariku. Dadosaken selamat, dadosaken sae niku jasbundi. Dipun jawab dening Imam Ghazali ngene lho. Mergo iku ilmu tauhid iku nyangkut menyang Gusti Allah, endokno. Aja kon turuti, aja kon ladeni, endokno. Kon sibukno nang ibadah menyang Gusti Allah. Kon sibukno karo sembahyang, kon sibukno karo qiraatul Quran, kon sibukno karo zikir, kon sibukno karo maca selawat. Ayo endokno. Nek sik tetep pikiranmu koyo ngono terus, endokno nang bahas ilmu liya sing gak nyantep nang ilmune Gusti Allah. Babakan fikih, napa babakan nahwu, napa sharaf. Ayo. Mesik tetep pikiranmu koyok ngono, slimurno nang bab penggawean, sing sibuk nyambut gawe. Nyambut gawe sik tetep kena penyakit koyok ngeten. Wis kaya ngono lakonono maksiat. Coba. Lakonono maksiat. Lho kok ngeten Imam Ghazali? Ya. Zalika khair wa aslam min al-khawt fi hadha al-bahr al-'amiq al-ba'id wauru. Tinimbang kon bahas ilmune Allah sing nyangkut menyang Allah, lebih baik kon lakonono maksiat. Paling-paling nek kon nglakoni maksiat cuma nyangkut nang awakmu tok, paling kon duwe titel minangka wong fasik. Tapi ing dalam masalah ni ilmu tauhid, nek kon iku sampai salah karo Gusti Allah, kon dadekno syirik minang Allah. Nek kon dadekno syirik, apa akibatnya? Fa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Lho niki lho. Nggih. Kenapa men kira-kira ngeten? Perlu dijerokno napa mboten ilmu tauhide? Mungkin bisa. Nggih. Masalah ilmu fikih. Nggih. Paling sing dibutuhno kali kula kali panjenengan niku napa? Sing nyangkut dateng thaharah, dateng salat. Nggih napa mboten? Kata ilmu-ilmu fikih niku sing mboten menyangkut la madkhalalah bisair ilallah. Sing mboten napa? Enten hubungan dienggo berangkat menyang Gusti Allah niku kata napa? Kadima wal hudud wat talak wasyiqaq. Betul-betul hubungan kok niku. Kita jadi, nggih, mboten kurang-kurangan para ulama-ulama sufiyah niku napa modele kurang jeru ing dalam ilmu zahir napa kanu ummiyin wa fi asrarul wilayah rasikhin ing dalam ilmu kewaliane napa sangat jerune dateng ngersanipun Allah. Mboten napa-napa niki. Pun kula iling dateng daipun Syekh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an. Napa sahibatul Syekh
Aba Ali Al-Musniji radhiyallahu an fakuntu ulakkinuhu ma bihi yukinu fardah wa huwa yu'allimun at-tauhid wal haqa'iq syirfan. Aku iku kumpul karo Syekh Ali Al-Musniji, tak uru ilmu fikih karo aku. Tapi Syekh Ali Al-Musniji nurui aku ilmu-ilmu kewalian, ketauhidan menyangersani pun Allah. Loh niki lho, sing dicela ini ku napa? Ilmu sing saged madhep dhateng ngersani pun Allah. Niki lah. Pun paham ya? Niku jawabanipun secara ringkes, uang-uang sing sok ngomong ojo mlebu tarikat. Nggih. Mergo ilmu tauhid syariat musik durung jeru. Ben? Nggih, dijogok sing wajib mawon. Ola napa sih belajar ilmu zakat wong gak kewajiban zakat kok. Ola napa sih belajar ilmu haji wong sampean kali kula sik dereng kewajiban haji kok. Napa mboten sae, mboten masalah sae, mboten sae. Sae, cuma sing gawe imbangan niku napa? Gawane umur niki lho. Pun paham ya? Niki. Pun kari jawabi pitakonan napa wau. Aja mlebu tarekat. Tarekat iku elmune wong tuwa-tuwa. Nek elmune wali-wali, kon niku sik enom, engko mbarakno gendeng. Niki den sing gendeng napa mboten sing mlebu tarekat? Enten napa mboten? Nun. Saniki wong gendeng niku jarang. Saniki epok-epok gendeng niku lho. Nggih. Wong jazab niku jarang, epok-epok jazab. Nggih ta? Wali niku angel katone, epok-epok wali niku sing kathah. Aja mlebu tarekat sik enom. Tarekat iku elmune wong tuwa-tuwa. Engko mbarakno gendeng. Nggih. Aja mlebu tarekat. Awakmu sik dibutuhno karo umat untuk berjuang, untuk jihad, untuk ini, untuk itu. Engko mbarakno melempem perjuanganmu. Niki enten napa mboten? Ayo ngomong mana? Nggih. Ya, enten napa mboten? Mugi-mugi mboten won. Kula urip. Nggih. Anna bin hali zikri wal zakir. Nggih. Gawane zikir. Nggih, sik dituntun nggih, saking ngarep nggih. Gawane zikir, gawane wong zikir niku napa? Wonten jazban ilahian, wa sirron rabbanian, wa nuron kudusian. Enten suatu daya tarik saking ngersanipun Allah. Daya tarik saking ngersanipun Allah niku napa? Ngalahno dateng menungso kula kali panjenengan. Fadhkuruni az niki lho. Zikir kula kali sampeyan disauti kali zikire Allah napa? Teng kula kali sampeyan entek kula kali sampeyan niku pun. Niki lho. Pun lah mergo kula kali sampean niku wonten daya tarik saking ngersanipun Allah fadzaqa ma dzaqa wa arafa ma arafa wa syahada ma syahada timbul ana rasa ing dalem sak lebetipun ma mana wonten napa timbul ma'rifat timbul musyahadah ngakseni dhateng kemulyanipun agungipun Allah. Niki lho. Lame kula kali sampean niku kados ngeten, kados pundi kewontenanipun taratan yabqa wa taratan yafna. Nggih napa mboten? Wa taratan yajharu wa taratan yusirru.
Mboten sadar, kadang-kadang sadar, kadang-kadang mboten sadar, mek wektu zikir, kadang-kadang banter, kadang-kadang alon. Ngenapa mboten? Kula tak takon. Kanca-kanca toriko, ojo fana, ojo bakoke. Sampai mek banterno zikir niku lho kira-kira waktu banter niku sengaja napa mboten sengaja? Sing kathah men boten sengo boten sengaja mangkane teng tariqot naksyabandia niku enten dawuh oleh kula kali sampean zikir mandek itungan niku mergo li hizil adat napa lil adat napa krana njaga itungan napa krana itungan sing akeh kula kali sampean niku mek zikir mek wis karo guru dikongkon 1000 napa 125 sing diilingi niku itungane wis jangkep mboten kok njaga itungan mboten mergo krana itu ayo nggih napa mboten nggih sing akeh napa tandane al-adad laisa bisyartin fi zikr. Nggih. Itungan niku sakjane niku mboten syarat. Sing dadekno syarat pokok niku napa? Eling Gusti Allah. Tapi mergo kula kali sampean niku sok rewel mboten saged istiqomah, diurui istiqomah ing dalem itu. Tapi aja dientengno al-adad anna fil adad sirrun azim. Ngeta? Ayo kula tak takon, sampean nek wiritan niku lho diwajibno gurune 125 napa 1000 oleh mandek niku mergo njaga itungan napa mergo krana itungan? Ayo ngomong. Men? Lho dipun jawab mugi-mugi. Sing kula omongno niku mboten donga, pengalaman wingenane. Nen? Itungan. Sing kathah krana itu, nek mangkane, napa sik tandane wong krana itungan niku mek zikir niku. Niki napa? Napa niki? Tasbih. Jeneng ngomong niki nyonya niku. Niki tasbih. Nggih ta? Kula kali sampean nek krana hitungan, nggih, zikir la ilaha illallah Allah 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 Allah. Niki saben telung kula tulak enten pentil niki. Nggih napa mboten? Barang pun ganep 99 100 enten pentil niki nggih, gedhe. Barang pun mandek teng 33 napa male 100. Kon 33 ya kapok kon. Nggih ta? Mboten saged eling Gusti Allah, rasa nyandet. La ilaha illallah, la ilaha Allah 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 Allah. Sewu kon 100. Allah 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 200. Nggih ta? Wong pancen krana hitungan. Allah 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 300. Barang pun jangkep 1000 menggos-menggos. Padane kuli mawon. Niki ndodokno zikire krana itu. Niki lah. Kok tak takon. Saman kira-kira kepingin dadi wali napa mboten? Pun, wis kadung pompong ngeling hitung-hitungan. Saman kira-kira kepingin dadi wali napa mboten? Nek wis dadi wali nggo apa? Ya pun, jadi wali pun, jadi wali pun. Saat ini kalau kan milih, sampai milih pun di wali soge kalau wali melarat. Milih wali so, maka ini gak bisa jadi wali. Wong syaratnya wali ini kumbetan gak ada milih. Mboten gadah tadbir sing dipilih sing didhisikno napa nderek ridhoe Allah.
mangkane gak jadi. Kita sampean cilok teng hadis kudusi riwayat Imam Bukhari. Kita uang berangkat teng Gusti Allah niku enten loro, enten cara wajib, enten cara sunat. Pancen sing luwih utama niku wajib, sebab nglakoni wajib dicinta karo Gusti Allah. Tapi dawe hadis niku mek pancen kon niku kawulaku. Lho niku, mazala abdi niki lho. Mek pancen niku kon kawulaku gak leren-leren terus nglakoni sunat. Sampai akhirnya aku seneng karo awakmu. Lho ngerti lho. Jadi nglakoni sunat niku ndadekno dicintai Allah. Napa kok dicintai Allah? Mergo mboten kebebanan ilmu, mboten kebebanan wajib taklif, mboten. Sing enten cuma kebebanan cinta rindu karo Gusti Allah. Mangkane dicintai karo Gusti Allah. Lho iki lho. Jadi kula kali sampean kudu duwe tas beloro. Sing endi wiritan sekirane wajib 1125 nenggo sing ana pentole. Yen apa mboten? Tapi nek barang sembahyang bengi, zikir bengi, telek, tasbih sing mboten ati pentol. Ngerti lho, pokoke lancar sailinge, sak ademe, sak tenange atine menyang Gusti Allah, piro zikirmu? Wanda sepundi, enggak datang dari si Jin apa? Si Jin nak pentolnya kabeh. Gak tak? Pan dia enggak. Muka-muka mboten mentol mawan. Ya, pan. Jadi ni ki. Ya, lah mek pan nuang-nuang niku koyok ngeten. Ing dalam oleh zikir teng Gusti Allah niku wonten daya tarik saking ngersani pun Allah. Wong jenenge menungso niku sak pira sih kekuatane ditarik karo Gusti Allah. Tandane narik niku dos pundi? Mboten eling napa-napa sing diilingi Gusti Allah. Sampai Kanjeng Nabi mawon nate kok salat niku kesupen, tapi mboten kok supen napa-napa. Mergo oleh eling teng Gusti Allah. Lah kula kali sama niku nggih ngeten. Kadang-kadang eling, kadang-kadang mboten eling, kadang-kadang banter, kadang-kadang mboten banter. Nggih napa mboten? Niku gawan. Lah nek sampean kaya ngeten dos pundi kewontenanipun? Aja ngreken, aja maid. Ojo ngladeni uang-uang sing ngilokno uang zikir menyang Gusti Allah. Mun sampean ladeni arek cilik kok. Nggih ta? Ojo melok rame. Mergo napa? Ngeten. Nggih. Mek uang niku galane gampang lali karo Gusti Allah. Mek wis kadung enak keenaken dintek-entekno oleh enak. Napa sugene, napa kedudukane. Nggih. Uang sing kaya ngeten niku watarokal akhirah waro azhari. Kabeh ing dalem mut apa? Musike obahe niku napa? Mboten diniati sae krana Allah. Kawit nyebut nama Allah, mergo tersinggung dituduh wong gak krana Allah. Gini apa mboten? Ing mongko sakjane kathah laline wong sing kaya ngeten niku. Wong sing kaya ngeten niku napa? Sing jelas mboten gadah isin. Masih salah ketok wong niku dianggap biasa. Akhir wong sing kaya ngeten niku napa? Diparingi penyakit karo Gusti Allah. Diparingi penyakit napa? Dila uang zikir teng Gusti Allah, dira uang wiritan teng Gusti Allah, dituduh minangka uang-uang sing riya, dituduh uang-uang sing edan. Pun biasa kok ngeten niku. Nasun qat'i. Kula takon sakniki. Kira-kira itungane niku pundi kata
uang sing gendeng mergo zikir karo uang sing gendeng mergo dunya pun dikata men uang gendeng krono Allah dilakna tapi uang gendeng mergo dunya mboten dilakna hadza huwa zaman niki zaman sak mangke niku macem-macem uang munafik, uang fasik niki. Napa macem-macem niku? Zikir tok, gak nyambut gawe, mate kon. Coba. Wiritan tok, ngono tok. Kapan oleh kon niku berjuang menyang umat? Kapan kon? Lah niki le. Niki omongane munafikin, uang-uang sing fasik. Torekot ini pun ngeten niku at-tariq awalut tariq junun kawitane wong mlebu torekot niku kudu gendeng gendeng amma siwallah mboten eling napa sak liyane ajine mawon delok niku saking barokah zikir kadang-kadang ngomong niku males nggih napa mboten ana apa-apa males ngladeni mergo atine tawar-menawar kali Gusti Allah dos pundi ya Allah saya napa mboten kula ngomong ya Allah dos pundi ya Allah kula kira-kira kempal niku dos pundi ya Allah mek pancen kula niku kedah kempal tiang-tiang ya Allah mek pancen kula niku ngelenggai kedudukan ya Allah sampean lindungi kula ya Allah lho ngeten mek pancen mboten kula manfaate kadang-kadang niku meneng lho menenge niku wong zikir sing kaya ngeten niku dianggap wong gendeng sakniki niku kok gak patek waras iku wong dijak ngomong meneng ae kula ngeten. Ya kathah napa mboten niki? Ngen? Mboten napa-napa awalut tariq junun wa ausatuhu funun tengah wong melakukan Gusti Allah niku napa macem-macem musyahadah niku. Nggih, cek dorong ahli tamkin cuma sik lungo teng makom mawon. Wa akhiruhu kun fayakun. Jadi cara ringkes napa kawitane wong tarekat niku kudu gendeng amma siwal. Lah, nggih napa mboten? Pun sampean milih sakniki. Milih pundi sampean gendeng kali sampean niku bingung terus milih pundi? Men? Yes. Coba, coba saya mau tanya anak-anak. Pilih mana? Gila sama bingung terus. Ayo melendi. Sing lanang mek iso tak pek mantu, sing wedok mek ayu tak pek dhewe. Coba milih pundi? Lha lak bingung. Iki tak wingi pun kula aturaken milih gendeng mergo mek gendeng niku napa pun mboten ditakokno besok kali malaikat kali Gusti Allah mek bingung ya kira-kira wong sakniki niku pundi akeh sing gendeng karo sing bingung ngomong akeh pundi ngerti kulo kali sampean sing kata niki wong bingung ngalor ngidul iku mboten weruh mahwal aslah li imanihi wa nafsi mboten weruh pokoke mrono ilmune pinter pawruane wawasane luas iki barang ditakokno mahwal aslah mahwal anfa apa sing luwi api indallah wa indannas apa sing mboten weruh cuma ilmune tok sing menggebu niku. Niki lho sak niki niku. Nggih, pamer-pamer ilmu tok. Pun nggih. Lah mek pun ngeten dos pundi? Nggih, kula kalih sampean ayo sing sabar atine napa ngadepi uang-uang sing kaya ngeten niku. Nggih napa mboten? Mpun biasa. Mek nderek gawipun Syekhuna. Napa Syekhul Kabir Az-Zurruq radhiyallahu an yasihhu inkarul usuli wal fadih ala sufi
tapi wala yajuzu inkaru sufi alal usuli wal fagi. Uang ahli usul, uang ahli fakih gak terima karo ahli tarikat niku biasa. Tapi nek uang ahli tarikat, ahli sufi mboten kena ingkar dateng uang ahli fakih, uang ahli tau, uang ahli usul. Maka ini coro ringkes, nek uang ahlu sunnah wal jamaah gak tentu uang tarikat, nek uang tarikat tentu ahlu sunnah wal jamaah. Oh uang tarikat ojo dirui babakan ahlu sunnah wal jamaah, wis keliwat. Nggih. Kapan berjuang demi ahlu sunnah wal jamaah? Kapan anu blegedes? Gimana pemerintah? Nah, niki mergono apa? Ngeten niku mergono apa? Nggih, merga sampun dipun nas dening Gusti Allah, napa dening Gusti Allah? Qala Allahu Ta'ala, napa nika? Innal munafiqina yukhadi'una. Lah, wis gawane wong munafik. Nggih, mulak-malik omongin niku pun gawane niku. Ing mongko sing digawe mulak-malik niku enten hubungan kali Gusti Allah, aja ngono kon. Nek kon sampe kaya ngono, wa huwa kha dihum dibales karo Gusti Allah. Sing pinter kon, sing cukup wawasanmu, sing tepak dalilmu, sing metu ilmiahmu nok cangkemmu, tapi atimu gak ngene sakjane. Niki sing dituding karo Gusti Allah. In tubdu au tukhfu yuhasibkum billah. Niki lho, wa makaru wa makarullah wallahu khairul. Pun gawane wong munafik berselimut di dalam napa, di dalam ilmiah ilmunipun, berselimut di dalam amaliyahipun, perjuanganipun, dalam kedudukanipun, tapi sakjane mboten ngeten niku gawane wong munafik. Nggih, nek cara dawuh-dawuh napa napa al-mutazayyinun salasatun, mutazayyinun bil ilm wa mutazayyinun bil amal wa ditawa mutazayyinun ditarkit tazayyun. Niki ana wong niku ilmune cuma minangka pepaes, minangka hiasan tok, sakjane gak ngono. Ana wong lelakone perjuangane cuma minangka pepaes. Aku ngene karena Allah, demi untuk agama Allah, demi untuk bangsa dan negara. Hati-hati, tambah kon sebut tambah dadi penyakit kon mek beres. Ya, tapi enten wa mutazayyinun bitarkit uang-uang niku napa? Menunjukkan menghias diri tapi dibuat hiasan niku. Dijak ngomong titik dilu. Terus pun di Pak anu yai anu anu. Duka kula pun mboten ngomong niku Allah. Waduh. Nggih, dijak urusan napa mawon Allah pun ngomong niku kula eling Gusti Allah. Allah. Waduh. Nggih, gaya-gaya wali. Nggih ta? Nek cara wong kepenitiaan niku dadekno ketua penitia, dadi anggota penitia semangat. Barang gak dadi penitia pun mboten murak melok kula pun sing penting kula pokoke pun nderek mawon pun pahwan sakjane gak trimo niku. Nggih ta? Lha niki sing paling bahaya niki. Ya, niki munafik. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ojo mana zikire, ojo mana kumpul-kumpul ngajine, ojo mana moro karo uang-uang sing soleh sembayangi khusus kari Gusti Allah, males, abot, ilmu ni sing diomong no, engkau disik, si ake penggawean, engkau disik, si onok si durung selesai, engkau disik, si ngene-ngene, ni kira biasa uang kantoran. Salah mboten salah. Sing barakno mboten sae niku napa? Engko dhisik, engko dhisik, bareng pun wayahe sembayang nggih padha mawon mboten khusyuk. Napa kok mboten khusyuk mergo le sembayang pun kepepet. Lho wis nyamene. Wong kadang-kadang napa male sembayang niku mboten khusyuk. Wong krungu azan kadang-kadang disengeni, wis cepet-cepet wis zuhur.
Lah, apa wong azan kon sengene niku. Ayo ngene kon mboten. Lho niki lho tariqah niki lho. Ngeta. Ojo perjuangane, ojo zikire, ojo ibadahe. Sembayange niku lho idza qamu ila sholati qamu qusal. Males. Ogah-ogahan. Nek sampe dilakoni, napa male perjuangane sing ketok uang, sing dirasakno uang. Sembayange zikire mboten ketok uang mawon napa yuraunannas, riya. Nek. Napa akibati uang sing kaya ngeten niku? Napa? Cuma si cita wala yazkurunallaha illa qali awake dhewe zikire titik gak trimo titik ana wong zikir dilokno ngene apa mboten niki gawane wong munafik niki ing mongko mek wong tarikat niku mboten gawane wong tarikat niku mestine ayo mek iso zikir mek gak iso zikir ayo kumpul karo wong sing seneng zikir. Lah ngeten ta? Nek gak iso kumpul karo wong sing seneng zikir, ayo sing seneng karo wong zikir. Nek gak seneng karo wong sing zikir, aja ngilokno wong sing zikir. Kumpul gak iso, seneng gak iso, aja ngilokno gak iso. Benjing kumpul karo sapa? Nek? Niki lah. Pun kula baleni malih kanca-kanca alu zikir napa? Ojo sampai nopo gampang boten trimo dilokno karo wong pun biasa ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh napa azkiru zikrullah hatta yakulu majnun wa fi haditsin akhar aksiru zikrullah hatta yakulal munafiqun innakum muraun. Sing akeh sing zikir nang pangeran kata ini ku pinten Kanjeng Nabi sampai uang-uang munafik uang-uang sing fasik ngarani awakmu uang gendeng ngarani awakmu ku uang sing gak krono Allah sik kurang nopo kan mboten uang-uang sakniki mboten cendikiawan anyaran mboten mboten trimo niku zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wekdal Kanjeng Nabi melampah kalian setunggalipun sahabat ana wong zikir banter la ilaha illallah la ilaha illallah mboten trimo duh Kanjeng Nabi ojo banter-banter apa duh Kanjeng Nabi wong-wong niku mbok alon-alon lak enak zikir lan apa banter niku niki riak Kanjeng Nabi dijawab kali kene ja'hu fa innahu awwah ojo melok-melok tinggalen iku uang-uang sing ketarik menyang Gusti Allah iki. Jadi mulai biyen niku pun enten uang musuh uang zikir niku pun biasa ngene masa lalu. Nggih napa mboten? Alah kok diolong napa malih wong sing ngeten zaman sahabat napa barokah mirsani Gusti Kanjeng Nabi mulya kaya ngeten sik gampang kaget karo wong zikir napa malih wong anyar-anyaran sing gak zikir. Alah niku biasa niku barang kuno ngilokno niku. Nggih ta? Ya napa kira-kira? Mboten napa-napa. Dadi wong tarekat kudu siap diarani wong gendeng mboten napa-napa. Pancen wong tarekat kudu gendeng kok. Nggih muga-muga gendeng. Ya napa mboten? Muga-muga gendeng. Ya napa niki? Lha niki lho tujuane wong mlebu tori ojo gampang klayu, biasa di luar lapangan niku ngomel. Niku lak penitia maido ta. Sopo sih sing gak iso ngritik? Pemikir, pengkaji. Wah, biasa niku sing dipikiri, sing dikaji niku lak ku kekurangane wong ta. Napa male salahane wong? Awake dhewe kok nyekel,
Wah, betul ni kita sakit. Ngapain penitia maido? Kita apa betul? Kita sama macam dulu bal-balan kali kulo ni kulo goblok. Gereng ngonai kai iso. 12 pasai kai melebu. Kena po. Sama melebu kai iso sama melentong. Mpun biasa. Alah, kok nuruti wong munafikun, wong fasikun niku. Ben paham ya? Lah niki aja kaget, mek sampean diarani wong gendeng wong zikir babah, muga-muga gendeng. Nggih, ayo gak wani amin. Ben nggih, terus lajeng napa? Dawane wong napa? Mlebu zikir teng tarikat niku napa? Mergo ngerti ngeweruhi ngerti nyadari mek awake niku napa? Nggih kata kekurangane, kata cacate, kata aete, wonten ing sak lebetipun mana? Niki lho. Napa male nek wong niki ngantos kagungan sadar, atiku gak bakal bersih, nafsuku gak bakal suci, nek aku gak nganggo tarbiyah ing dalem zikir thoriqa hatta taufa. Ila hadratillah sampai digawa mati ya apa hukumnya? Haram dosa menyanggusti Allah ya ini yang dalam masalah tariqah nah lagi menangis sampun mekaten mek wau sampai diilok no ojok mlebu tariqah dhisik mek awakmu sik durung tuwa enten to nggih ta urusan tariqah niku mboten urusan tuwa no mboten urusan wong mlebu tariqah niku napa cuma pumpung awak ini kusik seneng dibiasa no eling menyang Gusti Allah kenapa mboten arep-arepin besok mek sampe ngadepi susah gak ngenteni eling menyang Gusti Allah wis diilini karo Gusti Allah ayo kenapa mboten kira-kira saman kali kula niku eling pundi waktu seneng karo waktu susah. Yeah. Temen pundi oleh eling Gusti Allah waktu seneng karo waktu susah waktu su muga-muga susah ayo muga-muga su Allahumma lho paling guyu repot sampean niku sampean kurang susah napa mboten. Nen, to, sing dia, sing dikarep no susah no torekot ni ku mboten kok susah rezeki ne, mboten kok susah karire, mboten, sing dimaksud no susah ni ku nyusai awak e ati ne, sik durung iso temen karo Gusti Allah, iku mek wong torekot ni ku bingung, kaifa askuruka, wa kaifa la askuruka. Kespundi kula ya Allah, mboten syukur dhateng panjenengan ya Allah. Lajeng kespundi kula ya Allah, mboten syukur teng panjenengan. Lajeng kespundi kula syukur kok sik ngeten mawon ya Allah. Lho ngeten wong tarekat, mboten kok nyusahi zahir, nyusahi atine de. Muga-muga su Allahumma a. Soron rek. Pun ya. Pun. Susah-susah ini kenapa sih? Susah-susah ini. Kimek besok mati gak ngawa i. Ayo ngomong. Ayo waktu seneng ilingo pangeran. Besok mek kon susah. Napa male susah-susah diilingi pangeran. Susah-susah ini kumek mah. Lho mek mati niku kapan sih mati kula kali sama niku ngenteni tua napa ngenteni nom ngenteni sadar napa ngenteni mabuk nen ngenteni turu napa ngenteni melek nen
Mboten enten, mboten. Sing diwedani niku mati mboten nggawahi. Mboten urusan umur wong mlebu to rekod niku urusan mati mboten nggawahi. Niki lho. Kawan kula kali sampean niki mboten terlalu percaya kali janjine Allah, tapi kenyataane sisi yang lain mboten temen teng Gusti Allah. Niki lho. Kita nek wong sing agung-agung teng ngersane Allah, napa mboten enten marine niku wong pancen awake ngrasa susah menyang Gusti Allah kok. Selawase niku napa seneng susah tetep sendang teng Gusti Allah. Niki. Nek suatu peristiwa wekdal perang Badar niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh nyuwun dateng Gusti Allah serbane niku selendange niku ngantos ceblok. Dhumateng dateng Gusti Allah. Allahumma ahdaka wa wa'dak. In taliki hadhihi al-isabah lam tu'bad ba'da al-yawm. Ya Allah. Janji panjenengan ya Allah, janji panjenengan ya Allah. Wonten ing perang Badar menika ya Allah, menawi kula kan para sahabat ya Allah, panjenengan paringi menang ya Allah. Nek sampai kalah para sahabat menika perang ya Allah, mboten wonten malih yang ingkang nyembah dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an nangis, hasbuka ya Rasulullah. Fa inna Allah mundizin laka wa'adat. Ampun Kanjeng Nabi, ampun sedih-sedih, ampun nangis kados ngeten Kanjeng Nabi. Sampun-sampun janjine Allah Kanjeng Nabi pasti bakal keleksanan menang-menang Kanjeng Nabi. Coba nek ditakokno sing bener niki sinten? Kanjeng Nabi sing koyok ngeten napa sahabat Abu Bakar sing kados mekaten? Karo-karo niku padha ben padha lerse niku cuma pemandenganipun Rasulullah, ilmunipun Rasulullah ausa wa akmal tinimbang sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Abu Bakar Siddiq niku cuma mendel napa mandek dhateng janjinipun Allah. Kanjeng Nabi niku mbot tambah seneng tambah munggah. Jenengan apa mboten? Nih, tambah madep, mboten tambah leret. Seje mek kula kali sampean, nek wis nglakoni sembayang beres. Pokoke wis mari wajibe. Jenengan apa mboten? Baru semangat maca wiritan, maca ijazah, maca donga, nek kate ana merke, nek ana fadilahe. Nggih ta? Fadilah ngene ngene akhirnya sampean kali kula niku madhep kali pangeran niku cuma ndelok-ndelok waktu tok barang butuh diwaca barang kepepet diwaca ngene apa mboten barang ngeten diwaca barang aman-aman aman nggih ta sak wiritane aman Kanjeng Nabi mboten terus menerus nggih ta. Ngantos panjenenganipun Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu bin Khattab radhiyallahu an ngeta oleh mboten srantan atine dhateng Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, alam tukhbirna inna nadkhulu Makkah. Kapan Kanjeng Nabi kula kali panjenengan mlebet negara Mekah niku? Mosok kesia-sia terus teng Madinah niki dos pundi niki? Monggo iya Umar, iya akultu laka hadzal am. Apa aku tuman ngomong mbek kon bakal mlebu Mekah iki ana iki taun? Gak. Cuma tak jodokno janjine Allah. Wis tak pokoke pokok innaka dakhiluha wa mutawwifun biha. Engko besok kon bakal mlebu nang Mekah kok. Aja takon saiki kapan-kapane. Bak. Nggih. Ibadah ini ku cuma mandek nopo, cuma mandek nekani kewajiban
dihukumi sah nek netepi syarat rukune syare. Babakan keterima boten semerap kula kali sampean. Al-gubul maghibun an ru'yatina wa marfu'un indana wa huwa mahdhu fadlillah. Boten weruh kobol niku napa malih ing dalem babakan mati gak nggawa i. Boten weruh. Nabi Ibrahim niku sinten? Fa huwa abul anbiya, fa huwa khalilullah. Tapi napa pematuri Nabi Ibrahim teng Al-Qur'anul Karim, wala akhafu ma tusyrikuna bi illa ayyasha rabbi syai'a wasi'a rabbi kulla syai'in ilma. Kata sepundi pematuri pun Nabiullah Syu'aib alaihi salam, napa wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa ayyasha Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulla syai'. Nabi Ibrahim, Nabi Syu'aib, ngeta sak gede-gede ni ati, aku gak wedi karo sing opo-opo kon syirikno. Hei, wong-wong kafir. Nabi Syu'aib dawuh, aku gak bakal melok nang agama kafir. Aku gak bakal kepingin ngono-ngono balik nang agama-agama sing koyok ngono. Tapi aku gak gumede, gak sombong. Ilmu ni Allah iku luas. Iyo aku saiki duwe iman. Polam besok gak nggawa iman. Iyo awakmu saiki gak duwe iman. Polam besok kon mati nggawa iman. Iki lho. Jadi cara ringkes napa? Gawane wong thariqah niku napa? Kuwatir mati gak nggawa i. Ayo mek puniaten kula tak takon. Uang kuatir mati gak nggawa iman niku ngenteni nom napa ngenteni tuwa dhisik. Nen? Nggih. Mboten dilok tuwa, mboten dilok enom. Kanjeng Nabi dawuh ana a'rafukum billah akhwafukum minhu. Aku sing luwe makrifat. Aku sing luweh ngene karo Gusti Allah, tapi tetep aku sing paling wedi karo Gusti Allah. Lho niku lho, cara ringkes niki napa? Gawane wong thariqah niku napa? Kuwatir mati gak nggawa iman. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Ing dalem babakan iman niku nggih. Dipun dawuhaken dening para ulama-ulama ya, dawuhipun napa kabeh wong iku gak ana critane gak duwe dosa kecuali para malaikat para nabi cuma ya, enten dosa niku telung dosa sing ndarakno wong niku napa dikuatirno mati mboten nggawa iman. Setunggal nopo. Tiang-tiang ingkang mboten nate, ingkang mboten gelek nyukuri Islam imanipun dhateng Gusti Allah. Napa tak takon. Zaman akeh pundi oleh nyukuri imane tapi mergo syukur liwat gregeken. Nen? Ya akeh pundi? Nen? Nah niki hati-hati nggih. Sing gelek disyukuri Islam iman, sing nomor kalih sing uang matine ndarakno gak nggawa iman. Uang iku selalu atine gak ngerasa wedi mati gak nggawa iman. Tanda-tandane uang mboten wedi mati gak nggawa iman niku napa? Nglakoni apik napa mawon, nglakoni ibadah perjuangan napa mawon selalu ngerasa beres cukup sampurna. Gak tambah temen oleh matur teng Gusti Allah. Niki tanda-tandane niki. Makanya gelak kula omongno, kira-kira sampan kali kula niku semangat pundi waktu ajine sembayang karo mari sembayang wiritane, semangat pundi. Sing kata niku semangat waktu ajine ibadah,
Barang waktu wiritan zikir saenake dhewe, mangkane sing akeh niku mboten zikir, mboten donga, tapi maca zikir, maca donga. Sing nomor 3 dosa napa? Gelak zalim karo sepadane. Nggih, nglakoni zalim karo wong liya ditambahi dening para napa? Dening para habaibina wasadatina al-izam, termasuk uang niku kuatir mati gak nggawa iman, mek gelek nglawan karo wong tuwa lho. Uququl waliden. Pun nggih, jadi cara ringkes sampun jelas. Uang ngayom sak ngisoring yup-yupan toriko niku napa? Boten ngenteni tua, boten ngenteni enom, boten ngenteni budu, boten ngenteni pinter. Angger atine niku ngroso, me awake niku gak iso temen menyang Gusti Allah, me atine gak iso bersih, me nafsune gak iso suci, gak iso nggayo makrifat menyang Gusti Allah. Tompo toriko niku berarti uang niku kudu mlebu toriqah. Mek sampai mboten mlebu toriqah, uang niki sampai mati duraka menyang Gusti Allah. Napa malih mek atine kuatir mati mboten nggawa iman, mek mboten istiqomah zikir teng Gusti Allah. Ben paham nggih? Pun dadi cara ringkes napa? Niki sekadar napa? Jawaban-jawaban ingkang saged dipun aturaken dhateng sinten kemawon ingkang sok ngingkari dhateng toriqah nganggep toriqah niku santos ngantos boten dianggep minangka sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki jawaban kula ngomong kaya ngeten niku nyuwun agungipun pangapunten, boten kok niat mayok-mayok notorikoh. Nggih, boten kok niat mempromosek notorikoh. Nggih, boten kok niat moksa-moksa uang mlebu torikoh niku boten. Torikoh boten perlu dipayok-payok no. Torikoh niku boten perlu disorong-sorong no. Torikoh niku boten perlu ditelek-telek no uang. Torikoh niku apa? Liwat kesadaranipun manahipun piyam. Mbak, mek sampe ilmu torikoh niku diomong no koyok ngeten niku mergo saaken. Ojo sampe uang niku ingkar torikoh. Ben paham nge? Hati-hati. Nge? Mangkane torikoh niku uang beat niku dibagi telu. Enten beat krono tasabuh, enten beat krono tabarukan, enten beat niku krono tarbiyah. Mek sing krono tasabuh niku saking krono melok-melok antok mawon. Dasare niku husnuzon, duwe penyono karo uang-uang sing soleh melok, tapi mboten dilakoni sae. Enten sing niat tabarukan. Niat tabarukan niku napa? Pancen pengin mlebu tarekat tapi mboten niat meguru. Cuma dilakoni napa sak karepe. Cuma telek barokah. Sing kaya ngeten niku minangka ijazah. Lah beat niat tasabuh tabarukan niku mboten peduli. Beat kathah yak napa mawon, guru pinten mawon, monggo. Pun paham nggih? Lah, nek niat pingin dadi uang diuwangno uang, napa male besok diuwangno Gusti Allah, iso nyafaati teng keluargane, iso nyafaati teng wong liya, ayo mlebu tarekat secara tarbi. Mek cara tarbiyah mboten oleh, pindah-pindah niku mboten oleh pindah. Mek tancen gurune niku siji, mboten netepi syariate Gusti Kanjeng Nabi. Yen apa mboten? Mboten netepi iktikad ahlu sunnah wal jamaah. Monggo. Sing nomor 3, oleh pindah
mek pancen gurune niku modele kok mboten saged mbekta teng Gusti Allah, tapi ojo pindah pelencingan. Tujuane wong mlebu thariqah niku nggayuh Gusti Allah, nggayuh Gusti Allah niku mboten hasil mek mboten netepi tata krama. Sing pinter ilmumu, sing akeh ibadah zikirmu, mek kon gak netepi tata krama menyang Gusti Allah, senajan mlebu swarga, besok gak bakal kepanggih karo Gusti Allah. Pun paham? Nggih, al-'abdu yasilu bi ibadatihi ilal jannah wala yasulu ila hadratillah, wa man lam yura'il adab fi ta'ati fa huwa mahjubun an rabbih. Pun ya, mek pancen sampean pun meguru ndadekno mboten napa saged wasil dhateng Gusti Allah, aja ingkar karo gurune. Mungkin sampean dhewe sing sik kotor. Mek pancen koyok ngeten matur netepi tata krama mboten pelencingan. Pun paham nggih? Lah, beat kula kali sampean niku tasyabuhan napa tabarukan napa tarbiyatan mboten weruh. Sing weruh niku sampean piyambak. Bon, you understand? Nggih ta? Monggo. Nggih ta? Lah, kula omongno napa sih? Thariqah niku kok mboten kenek dipaksa-paksakno niku napa? Thariqah niku kok mboten kenek didorong-dorongno, dipromosekno niku napa? Mergo uang sak jerenge meguru niku kedang gadah jazbah ilahiyah, kedah enten daya tarik saking ngersanipun Allah. Daya tarik saking ngersanipun Allah niku napa? Liwat rasa seneng, cinta dhateng tiyang ingkang dipun dadosaken gu. Lho, cinta niku mboten kenek dipaksakno. Nggih napa mboten? Napa apa niki babakan cinta? Mergo kula kali sampean teng guru thariqah niku ndilok minangka panutan. Nggih napa mboten? Uang dadekno manut nderek niku mboten liwat ilmune tok, mboten liwat pintere tok, tapi liwat minangka napa wonten daya tarik saking ngersanipun Allah. Napa daya tarik niku nderek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, humul ladzina idza ru'u dzikrallah, wong-wong sing parek menyang Gusti Allah iku kon dilok wae, dudu ilmune, dudu kon dilok uwonge dhewe wae, wis ana sirik nur saka ngersanipun Allah. Sirik nure niku napa? Dilok mawon atine dadi eling dhateng Gusti Allah, ngrasakno agunge Allah, nyadari akene dosane awake dhewe menyang Gusti Allah. Lho, cara ngeten niku mboten kenek diomongno. Nggih napa mboten? Salah mek thariqah niku diajak-ajakno niku, oleh diomongno niku cuma ngwehi pengertian, ojo sampe ingkar. Ben? Pun jelas napa mboten? Nggih ta? Niki kadang-kadang wong niku salah paham. Nggih ta? Pun nggih dipaksakno, mboten saged. Saman pirsani wonten ing kitab Tanwil Qurub Al-Imam Al-Amin Al-Qurdi radhiyallahu an. Abanipun iku Al-Mursyidul Kabir, Al-Waliyul Kabir, wali gedhe mursyid agung ing dalam thariqah Qadiriyah. Putranipun dikadang-kadang dados tiang alim cukup sedayanipun, sak perlu diangkat dados gantosipun, mboten kersa, mboten mo kawula mboten saged nderek panjenengan. Lho apa nak? Mergo kula niku kempal panjenengan niku napa? Sik kula niku luwih kathah minangka tiang sepuh tinimbang minangka guru. Kula niku kok tertarik kelayan guru setunggalipun menika ingkang thariqah Naqsyabandiyah, diridani kali abah. Iya le, wong pancen masalah ati niki, mboten masalah grup-grupan mboten. Pun paham ya? Lah, perlune wong niku mboten ngalor ngidul apa? Aja merana mrene supaya ndadekno siji pikirane atine teng Gusti Allah liwat gurune.
Pak niki padha mawon, wong niki jenenge putrane niki, niki nggih putrane mboten kenek. Mboten critane imam loro niku. Sampun jilok teng Kutubus Sufiyah. Enten setunggalipun priagung kali dipun dadosaken minangka guru thariqah kali-kalihipun. Kali-kalihipun niku tunggal derek. Ingkang rayi mboten purun, mergo sik ngrasak alit kakange ingkang nyepeng. Barang antarsipun dangu, rayinipun melaipun berangkat dhateng Gusti Allah, melai istiqomah mulai tumakninah. Kakangipun dawuh ngempalaken para murid-muridipun. Kanca-kanca murid, rupane adikku iku wis mulai berangkat menyang Gusti Allah, mulai istiqomah tumakninah menyang Gusti Allah. Adikku iku wis pancen diangkat dening wong tuaku padane aku. Saiki supaya pikiran atimu iku jenjem menyang Gusti Allah, apa sing dadekno ketarik no atimu? Kon melo aku apa melo adikku? Ngeten. Nggih. Hadratul masyayikh la yashtarik ma'a ghairiha. Setiap guru niku gadang nggon piyambak wonten ing ngersanipun Allah. Mboten enten wong tua patungan, mboten enten. Enten wong tua gabungan. Nen. Napa enten sampean? Nggih niki bapake, niki niki mboke. Pak, iku anak sampean separuh, anakku separuh. Napa enten? Mboten enten ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Nggih? Dadi kudu jelas. Ya Allah wong padha wae kok wong iki al wa napa kana abuhu wahidan wa tariqatuhu wahidatan wa silsilatuhu wahidatan boten angsal. Pun nggih niki mek tancen tariqah napa beat tarbi tarbiyah. Pun paham nggih? Sik lah besok sing ditelek ini ku nggih imam-imam sing jelas yauma nad'u kullu unasin bi imamihim mboten semrawut mboten pun paham nggih jadi kula matur ngaten menika napa mboten enten malih tujuan niku namung setunggal mboten krana ajak-ajak thariqah mboten krana mempromosekno thariqah mboten kok krana mayok-mayokno thariqah mboten kok mergo ngakek-ngakekno murid thariqah niku mboten mergo niku urusan ati piyambak nggih napa mboten mek sampe ngomong kaya ngeten niku ngladeni uwong-uwong sing mboten paham atau uwong-uwong sing salah paham sampe nuduh wong thariqah niku sing mboten mboten niku tok pun paham nggih pun para rawuh ingkang kawula mulyakaken pun rada luwe kula niku diterus-terus nolak keluhen mungkin kula niki nggih pun paham napa mboten. Pun paham nggih? Nggih, mugi-mugi paham nggih. Mugi-mugi manfaat, manfaati bika manah kula panjenengan napa dhateng ngersanipun Allah mugi-mugi pinaringan sabar, mboten gampang kanyut, mboten gampang ngladeni, mboten gampang terpengaruh dhateng napa-napa kemawon ingkang mboten diridhoi dening Gusti Allah. Mugi-mugi pinaringan kena, pinaringan selamat, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin.